Pandawa mudi saranan ning panjuring katempurman.
siwa kene coba kudu lampang rentana ana luput saka panginten ing batine wong arep sapa wong iki bareng kena dawuh ora kudu dolo siwa pamor sa iki wonten dawuh arep iki wonten iki bareng kena dawuh siwa pampuhe ana sena ya piye wae kowe bocah nom muda tumaweng raja aja nganti keri gawe selasan rawi rantas malang-malang ya kudu diputung yen ana satu rumrasa mungsuh ing kapone apa barang gawe ora kontemani kakang Semar Badrana ya gedhe ora arek kapon terman mapan ana ora mapan kok wajib kudu ngundurke sapa kang ajeng kula yo nggih Fuck!